Jiro Lupatmo. Alhamdulillah kayuku jati wis payu kabeh iki. Bismillah rezeki. Halo, Bos. Lah wingi iki aku 3 dina ora nang omah kaya Bos, nang Bali aku ki. Dijak liburan juragane HS, Bos. Neng kono iki berjemur aku. Lah saiki kulitku lho hitam eksotis. Mladonge piye ta? Waduh, Bos. Kayu jatiku iki kosong sik. Diborong juragane Solo, Bos. Sak tronton wingi. Lah rencana arek nggo gawe apa? Walah nggo gawe meja to. Nek nggo gawe meja, tak saranke kayu munggur, Bos. Regane luwih murah, tapi kualitasnya ora kalah istimewa. Lah aku ana iki lilitan 3,5. Regane gur tak kon 15, Bos. Waduh. Nek 8 ki ya kaduan to, Bos. Nek 8 iki gur oleh kayu munggur sing cuwilik kae. Nggih isane gur dienggo gawe meja belajar bocah kuwi lho. Lah nek kayu munggurku tuwek keklek lho, Bos. Istimewa. Gede-gede tur dadi pirang-pirang. Lah ya pirang-pirang lembar to, Bos. Tur nek wis di finishing, wah iya mejane nek gur 20 ngono ya payu kaya, Bos. Ya sesuk dicek wae, Bos, ning lokasi, Bos. Nih ya negone aja nemen-nemen. Heeh, ben kabeh oleh etung, Bos. Oke siap, Bos. Tak tunggu, Bos ya.